Dadine umat, ya wis pokoke umat sing ora nyembah pohon ngono ya, gak ngarani repot ta kuwi. Nyembah Gusti Allah lek ora roh wujute. Nggih kitabe enek ya, Le. Hukume kafir ya, Le. Mendingan wong nyembah pohon mengagungkan ciptaan Tuhan, tidak disembah cuma mengagungkan, itulah ciptaan Tuhan. Ayo tekonono sing nyembah-nyembah roh wujute sing disembah. Mani Gusti Allah dhewe gak ngongkon aku sembahan. Ya saiki ngene le, lek ora trima kowe ngaku Gusti Allah aku, ya golek Gusti Allah liyane. Selain aku ngono kan. Donya kan tak omongi isine ku karo mu. Nggih. Lah ndek kenane masih kan tak omongi. Lek pengin cetuk Gusti Allah, wis mesti tak baleni neh. Wis jelas, kuwi lho sing iso ngubahne wit-witan sak lumai bumi kuruping langit. Lha lek nang manusia sing iso ngubahne menungso sak lumai bumi kuruping langit. Wis ringkese kena diarani angin. Hawa ya kena. Ya lek nang menungso ambekan, ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Wis arepe jane lek wis tekok Gusti Allah kuwi angel nganune nek pisan. Tapi ya nek tapine le. Mbah Nole ditekoni babakan tentang Gusti Allah, jawabannya jawaban yang termudah sedunia. Lek guru Indonesia enteng deh. Lu tenan, ayo orang andel teko. Pripun, Mbah? Ya teko tentang Gusti Allah ngono ae. Jawabannya lebih mudah. Wujude Gusti Allah napa, Mbah? Suwung sejatine ngono. Suwung sejatine tanpa hambedani tan kena kinayang apa. Panggonane ten pundi, Mbah? Pangonane ngebaki jagat lek nang jagat gedhe. Lek nang jagat cilik ya sing mlebu karo metu iki. Nah, tiyang ingkang sampun saged diwastani saged nyekseni Gusti Allah niku maksude nyekseni niku sing pripun, Mbah? Ya sing wis seruh jati dirine. Ya kabeh oleh-oleh dari perjalanan. Tapi wis gur ngene lek kepengin pinter golek ana guru ngaji ya. Lah lek kepengin ngerti golek ana tuntunane kiai sepuh. Ya gunggo akhirnya ngerti kan ngono kan. Kalau kadang gadah pikiran ngeten, Mbah. Kalau terus terang iri kali harap niku, Mbah. Irine meh ndane yo Ka'bah kuwi nggone nang Jawa. Terus duwite wong sak donya diklumpukno kabeh mrene ku lak gemah ripah lo jinawine malah tikel-tikel Mbah tiyang Jawa niki, Mbah. Lho, saiki wis iki tenanan le ya. Saiki gak susah-susah goleki Ka'bah sing nggih kono. Nggih Pondok Blok Agung saiki wis enek gambar Ka'bah le saiki le. Nggih gladi bersih di situ. Nemen ya. Weh. Gladine bersih nggih kene, nyembahe nggih kono. Wis saiki seksenono kabeh ae. Wong sing ngrungokne suarane Mbah No, kata-kata Mbahne ayo lek salah dirilis. Jadi Mbah No punya kepercayaan apa yang terjadi kalau masih bikinannya manusia, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh pas tanggale harinya pasti akan hancur. Ini kata Mbah Saino. Nggih. Ya berhubung ngono kuwi ayo dititeni ae ngono lah. Siap. Kalau masih bikinannya manusia lho ya. Mbah, nah, napa kula niku gadah rencang, Mbah. Mbon ten Mekah niku lunga kaji niku teng gangsal menawi, Mbah. Nah, kula greget-greget mergi kula diceritani, Mbah. Kula diceriosi to nggih. Kelakuane wong Arab iki sing belarah sak pirang-pirang. Ngantos tak nun ngendika nek dadi TKI aja ning Arab. Ngono kan. Merawaso, ngoten kan nggih. Nah, rencange kula ning napa? Apa sih nek muteri Ka'bah iki jenenge? Muteri Ka'bah iki jenenge apa? Niku kan uyul-uyulan tiyang kuwatah nggih, Mbah nggih. Uyul-uyulan tiyang kuwatah. Mbah niku wis di pokoke awake mergo kan istri kan. Demek wis pokoke sampai paranen, Mbah. Sampai ndempok-ndempok sampai lungguh-lungguh. Lapor polisine lho mboten direspon, mboten dibadaki kan Mbah niku, Mbah.
Lah kuwi memangnya wis adate kebersamaan nggih kono ki ngono kuwi. Seandainya aku kuwi ganggu gugat ya kalah karo sing umume wis diumumne nggih kono ki ngono kuwi. Oh, biasa ngoten niku biasa ngoten. Tapi sekarang udah bersyukur le. Heeh. Raja Salman sekarang kan didukne nang anake. Iki tatanane ndak terlalu berlebihan sekarang. Iki kenyataane ngono. Palingan. Kenapa kan ngomong Mbah Nom, lek wis nang Ka'bah kono kan dhisik ndek ngenane kae kan jerone Ka'bah kan tak dudoi to. Ya bener lek dingge ngono kuwi. Heh. Nggih ngono kuwi. Ya saiki lek guyu-guyu. Aku ora tak guyu. Oleh aku wis seru ngono. Guyu tutupno lek guyu. Nggih. Nek kula niku mboten anu. Sing kula mboten trimone niku lho dilapori kok meneng wae kok tega tenan. Padahal kan nggih ngoten niku kan oknum sing ngrusak agamane piyambak ngoten niku Mbah nggih. Jane ya jelas le kaya ora cara sing ngenes ki ora jenengan tok mbae tansaya mbae ngenes lek sampean ngenes tok ngono to. Lek mbae ki mbae ngenes malahan. Krungu ngono-ngono kuwi mau. Nggih. Tapi lek dhewe ya panggah kelejingan le. Harus ada bersama-sama. Mari kita sama-sama membangkitkan Jawa Dipa Nusantara. Nggih, nggih. Dengan cara apapun. Nek pun bangkit gantose kaji ten Mekah niku nek versine Jawa ten pundi, Mbah? Ya nanti bisa dikatakan di Borobudur bisa ya. Nanti dibangun. Untuk napa ten dadane piyambak wis saged. Ya lek keasliannya yang hakinya kan ya itu. Syariate bisa ditempatkan di mana-mana kan gitu kan. Oh, nggih. Jenengan bae ngenes nggih, Mbah, nek ngertos ngoten-ngoten. Bae ngenes lek sampean gur ngenes ngono tok kan. Ngono lho. Nggih. Bae ngenes. Nggih. Wis bayar sakmono larang. Tapi ya gimana ya, Le? Sekarang contoh. Seandainya jenengan ayo Le kaji karo Mbah No gratis no ora gelem ya, Le. Tapi sing bayar puluhan juta nganti antrine kurang 10 tahun dilakoni. Ini kan jan wis uteke minger tenan. Minger. Bene ternyatane ngono. Tapi ya sekarang Mbah Nom gak boleh menyalahkan. Nggih, Mbah. Tapi seandainya gak terima rene gur arepe tak omongi tak jelas deh. Kan jelas loh kalau bisa mengikuti pelajaran Kiai Sepuh didudoi Ka'bah yang hakiki kan. Nggih. Bisa gitu. Jane wong pinter-pinter iki ngerti asline le. Tapi tok-toke ora ngerti. Mangkane ora wani boleh cara bantah omongin Mbah No. Boleh ora ndek modal. Nggih. Mbah No ya wani bantah, boleh ndek modal. Sangune kathah soalnya. Ya kudune siap. Nggih. Banyak orang berteriak memanggil Tuhan, tapi ketakutan ketika dipanggil Tuhan, Mbah. Jangan sampai Tuhan ya, saking digoblokne wong ya Le. Iki logika ya. Karo tulisane wedi kok ya jane karo Tuhan. Contone, Mbah No dhisik nalika nang pondok maca Quran ngentut aku mlayu ya Le. Kan takut, tapi gak masuk akal. Ini ben dirungokne. Dadine kok sing wis anu ben diresiki ngono lho. Lah aku kan lurus le. Lah apa salah omongku? Nggih. Wong sing ngentut kok sing diresiki ya cangkeme, tangane, sikile. Jadi gini jane ya Le. Orang itu kalau udah nelisik tentang perjalanan wudu wis apik banget. Ya jenengan dhewe iso ngrucehne itu lho asline. Nggih, Mbah. Jane. Nggih. Terus niki nek versine tiyang Jawa, Mbah. Nek versine tiyang Arab kan ngingoni asu niku kan mboten nangsal, Mbah. Wong demok mawon digengken napa nggih toharoh, digengken bersuci malih soalnya najis mugoladoh. Najis berat. Nah, miturut panemune tiyang Jawa, pripun, Mbah? Ngingu memelihara anjing ngingu asu niku pripun, Mbah? Ya kuwi lek teko pahame malah penak jawabane iki. Pripun? Berarti wong Arab kuwi mau Gusti Allah bukan sang yang tunggal. Ngono ae.
Kok saged? Padahal Sang Hyang Tunggal iki sak lumai bumi kureping langit kang urip kang wujud kang urip kabeh umat ingsun. Berarti sik nyalahne gayane Gusti Allah, berarti Tuhane duduk Gusti Allah. Ngono cara ringkese. Wis ngono ae. Jawabane ngono kuwi mau. Nggih. Nah, niki enten pitakenan saking para kadang, Wah. Doa apa? Ini apa iki? Mimpi disuruh memasukkan pedang Trisula di dalam diri. Nah, ngoten niku maknane napa Mbah Saeno? Ngoten, Mbah. Mimpi Nggih, dikengken mlebetaken pedang Trisula ten kene daleme piyambak. kok ya aneh-aneh men to ya. Nggih. Mimpi ada dua ya, Le. Nggih. Ya telu malahan. Mimpine wong kakean turu, mangkane titiyoni gandayani puspa tajem. Lah kuwi aku kudu roh kuwi mimpine jam pira kudu mbok tekone dhisik. Ngono. Lek ra mbok tekone dhisik mimpine jam pira aku takut salah jawabe. Heeh. Titiyoni Gandayani puspa tajem. Urut-urutan wektale jam pinten niku nek titiyoni? Jam 6 nganti jam 9. Niku titiyoni. Gandayani jam 10 nganti jam 12. Puspa tajem jam 12 sampai jam 4. Oh, ya kudu mbok tekone sik. Nggih, penting Mbah niku. Kersane mboten setiap. Lah iya mangkane lek aku tak grobal, lho engko kene urung iso pas ngono. Heeh. Nggih. Ya sampean tekonono jam pira ngono ya. Siap, Mbah, siap, Mbah. Enten dulur, Mbah, meditasi. Ketika pas meditasi niku ilere medal, umbele medal, terus loe niku medal terus. Ngoten niku kenging napa, Mbah? Kok ngoten? Pembersihan apa pripun? Ya secara tidak langsung pembersihan diri, Le. Tapi sing bener-bener tenan. Secara tidak langsung dari aura yang kotor dari dalam ini dikeluarkan dengan melewati itu tadi. Kan otomatis semua kan kotor kan itu. Nah, pembersihan diri. Terus tolake sing tak omongne ana caraka sing ora betah melek arepe mapan sari dionekne ana caraka diwolak-walik ping 3 kae. Oke. Jawaban itu. Nah, niki kan empun badhe pilihan presiden 2024 niku, Mbah. Enten calon ingkang ketingale kuat sangat. Enten Pak Ganjar, enten Pak Anies, enten Pak Prabowo. Nah, bayangane jenengan di antara ketiga tiang kang kula sebutaken mau napa setunggale badhe dados presiden, Mbah? Ketingale lho miturut panjenengan lho. Antepe ati lho, Mbah, batin. Ya. Tapi ketiga-tiganya itu gambarannya belum bisa ditentukan. Masih sama kuatnya. Sama-sama kuat. Nah, tapi di ujung selatan tuh ada sinar satu. Ujung selatan. Tapi belum kelihatan. Tapi sinarnya kuning. Dipikir dewe dulu. Ya. Gambarannya Mbah No belum bisa ditentukan sama-sama kuat. Tapi di ujung selatan ada sinar kuning. Yang memancarnya lebih tinggi dari yang 3 itu. Ora dadine loh ya. Ini kode alamnya. Paham toh? Ya. Paham. Siap. Jadi Mas Hendra kan tanya tentang kode-kodenya. Kode. Ya ketiga itu masih sama kuatnya, tapi di ujung selatan ada sinar kuning lebih tinggi dari ketiga itu. Tapi prediksinya Mbak Siono akan lebih baik ketimbang yang hari ini. Maksudnya akan menjadikan Indonesia menjadi lebih baik nanti ketika terpilih. Kuncinya di Jokowi. Jadi nanti siapapun yang diikuti Jokowi, ya jawabannya Mbak No lebih baik. Oh, lebih baik. Ya, tidak bertolak belakang dengan Jokowi, Mas. Ya, yang penting itu lebih baik.